Look out, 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 look out
Oh, jenenge lagi metu pertama ini. Heh, jane wacok se. Wis jenenge antusias e bocah. Eh, ta yo kagum nek. Kagum apa? Bosok asli buku kok. Lah piye semu kok? Iki kabeh sing ngono untune ayo kok ngono kok rambe kriwel. Ayo tosi kemari. Ya. Iki rambutnya kriwel rak manis bagus putih. Lah iya. Lah kowe kriwel iso peteng dedet ngene iki. Karena pantene iki dolan amat. Lah jenengan nek manut kan karo peteng dedet. Mbok mulai kan ubek. Dasu metu dasu tongeng iki kobok. Oh. Iki maksudnya memang bukan karo bocah-bocah ki ngono kok piye. Iya. Kok juga mbok siji iso. Kaiki yo, golput aja apa lo. Enggih, ini saya senang awakmu. Kawan-kawan kene lho. Iyo, anak bagi ya. Sebenarnya awakmu apa kawan-kawan iki? Makane dhek pas kowe njur wale roh iki antusias seneng karo ngene. Wes ngopo ngati sih? Lho, kok iki disalah saka masyarakate delokan. Nah, direwangi delok kok ana sangkoan. Kok tegalan bareng, Dik? Jalan tilak teban. Aku iki susahku siji. Siapa to? Wong wedok nek ra ngerti lantupan aku mung maprok ngono kuwi lho. Apa ne wong lanange? Heeh. Wong lanang bagus ya to? Heeh. Iki pasti pikir dhewe. Kowe iki yen yo malah seminggu tapi aman ya. Saya sama tipo anjir toh, aku ngene kok. Karun dewe. Nek antusiasme penontonnya apik. Apik. Ora kamar mandi. Uyo cukup. Nek nyalek-nyalek depan. Dadi pokoke depan jajar tak kuwi ngene lho. Ana kertune keplek lho. Bapak cuyu. Nggih, Bapak kula aturaken sedulur rawuh kagem tamu undangan. Ingkang nggih sumriku. Masyarakat ini juga sopo nanti uangnya layu-layu Sugeng dalu para masyarakat seperti ini lembah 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 Sugeng dalu masyarakat tonggolnya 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 lembah buruan terkelaru layu kartu kuliah orang botakan orang botakan botol aja dua tol sampai kelaru sisi sampai bayang potong seket ibu kelaru ngomong sisi orang mikir bayaran iso seniman mikir duwe tinggo opo. Wes ngene iki. Dulure oke kancane iki ae tentrem iki bagiku wis apik. Mas adut tiga kali. Bensinmu iki butuh tuku apa ora? Masalah bensin aku baru kene kok. Lah aku yo remis ngono lho. Remis lantamu. Kok ngono ae. Wong iki dan rarang sithik yo diaturne apa kuwi dadi lelipure ak dhewe iki riyok saka ngendi? Terus yo nyalane sikun kawuh yo karo apa amandangan. Kuwi wis ya, apik kok kene. Hah? Iki lho, wingi tae kok suwe maraton nek ono mau yo. Panas sikutku dadi ngungkop. Kok biar ya aku sesore engke tenan maraton niku aku. Iya, tapi kok sesuk maraton to yo ne. Sekilo maraton. Aku sini nek gak tau maraton lho saiki. Kowe ora sikut kowe. Sikut lan apa butuh 10 iki mau. Jamil langsung kuru lho. Ayo deh niki ana apa nek usul kendalu dumateng masyarakat Lambean Bapak iki wong kok kudu jare lha iya ta Dik oh diaturi ngono kok gak jawab kenapa ya Mas Tito pas itu ki bagus kok dijawab siapa nggih nggih sampe nika niki ati sange Ponorogo minangka gaweane tukang ganong sampeyan tukang parkir Bu. Yok, kita udah bayangin sih pakai bang, suku parkir bang. Lo jenis gembeng kena kaosik ya apa? Parkir? Iya. Pokoknya aku. Apa dik? Maling setoran lo. Tang aku bosnya menang ayak tadi ngopeng cacah ini gitu. Gue ngomong menang gue gitu aja lo. Oke, ini apa ini sekuwe cakne asalnya Minangke, Maningali, pertunjukan banget kesenian Ponorogo
Sardulo Suryo Kenomo. Yo lambre tantok lambre iki Bu. Ayo guys moga kecayaan. Yo iki metandani wong e bagus tata wicara ditata tindak tanduk kuwi yo ditemoto jare kowe. Lah kowe entar lah wis nek boso melipis ya angkrek wong e mentok. Lah wis jare nek kowe nek iso yo iso kan atine wong ngene. Lah ora. Buka tetap ruko, jaya selalu besok ini ateng ini sebetulnya di sibuk rumah ke garu tondo oh iya lupa lho biar lupa merdisi lho udah sampe terusnya bosunya tondo oke sampe ini kan atarannya halal bihalal berarti poso trioyo you know halal bihalal halal bihalal ini ngeraketnya masih diuran sini songko ato gue pilih atau salah sepentunya songko tetep ya enak kurangnya. Iki di pengaporan yang antara halal bihalal iki di ono. Lah kok apik menambemu ki. Aku larang iki tak iso. Krene iso. Iso lunyu kaya ngene iki. Wow, bak ngono ku ya. Ndang ngomong sing apik ngomong iki. Mata aku ya. Sino man go abang ngomong. Kulo Mas Entung kalian Mas Angga Bumi tembiki maringi lelitur kagem sedaya masyarakat Lembang. Acaranipun acaranipun halal bihalal. Tetap guyub rukun silaturahmi kang saya nggih Pak Bu. Nggih. Iki ngomong aku jawab jawab. Mugi-mugi solidaritas sinoman kalian masyarakat sesepuh ngeten lho. Tetap dijogo. Anggo. Semuanya di sini, Sinoman. Mantun tuntaskan. Ayo, mantun tuntaskan. Hubungannya kalau sesepuh ini sih ngapik. Maksudnya antaranya adalah dalam silaturahmi Sinoman yang bukan mendek tapi mana? Wah Sinoman, gue udah mendek tapi ngapik. Oh, hehehe. Mana kita pasti aksi nih. Bapak-bapak, tunggu aku. Enak jenangnya sambil ngomong, aku Sinoman Bu Abang Tandang Wur. Amin. Rezeki lancar. Oh. Masih tuh Sinoman jatuh rupanya tak apa. Lumayan ditanggap ini kan bisa hiburan. Tapi ditanggapnya alhamdulillah dia dikumpulnya seguru apa dikumpulnya apa seperti sisi mas ya PWP Ayin Tentrem. Duit. Ini duit mas. Duit. Duit. Doa. Usaha. Iman dan takwa loh. Dan duit ayam. Seluruh rabi dan rabi yang setuai. Dan Sarat lo
Korea Mari Oh,
Yeah.